Spesial buat semuanya. Oh Jawa campur seri Indonesia. Heri Wijaya Audio beda lagi sarbut multimedia. Terima kasih. Peteng rasane ati kanganda seni tinggalia hanya aku kowe lapo katresna kambas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresna pancene tresno kuwi akeh coba arepku metu ngendika tresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senajan donya ra bisa nampa Joko yen durung kepisah mrenggang kuoso